gumlarengkang sekar jan ayune ora ilok ngambar arum ngebeki taman sari hamamet prono satu karya lejaring ndriya Anton milik mboten kok ya Pak paksi ngoceh kumbang ambrengeng nimbrung swasana hendak mulya lertak mandek prohab sari matur nuwun wis sing apal jenengan apa ngono terserah matur sembah nuwun Pak pripun ya Allah agi iki lho MC tetek nyawari ya mung Mas Degleng tok kuwi MC liyane ora wani contone sapa kok sampeyan nyetake lho nyawar sudi sapa sak kuwate jak wong kabeh iki dono bakal esuk entuk ijo liyane matur sembah nuwun kula tampi nggih Pak nggih sembah nuwun maringi sehat MC Solo Raya sing mari nyamar mung wong iki matur suwun aku karo Mbah Somo lho trimo ngemis lho ngapain hidup ijo liton kok ya lho ora to terus njaluk ijo Pak Anton ki lho kok ya matur sembah nuwun Nadyan aku bocah gunung tak banget dunung ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggal kesri rabu ren yen bakal lakon perpisahan karo aku anane iwak suwe moga aja nganti gawe gelo ngati dina benot eng rupet alang gemas
ora Sekop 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 dalan neng omahku nolet terabadhan lelungguan ya gocekan karo aku aresan hey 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 masih ya mas Nadyan aku bocah gunung ora susah bingung yen kau pancen tresno aku mana di mana anak kambing saya pancen Rawarane yen bakal kelakon perpisahan karo aku apa kowe ora kelingan sekop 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 wis iki dadi karek gayenge wae. Sok sinten dene sonten kasumanggaken kuyo Karang Tarunan, Nduk. Nggih, Mas. Diutang Karang Tarunan di awan.